50.000 nggo panjer. Penyanyi kok deremis. Mas Sami iki aku tekan kene ra mlaku ta iya Mas iki kok iso. Monggo Pak Tali Kota. Ya sekali ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ijep-ijep nggo ngramekno. Teng mriki disentolot disokle kalih gondes. Disoting gondes niki Pak Eman-eman. Pak Gede anune niki. Ya gede aja ngono kok Mas kae. Siap, siap. Nggih. Iki lho taline Mas. Audione kok kepenak wae sapa lho Mas iki? Kurang ngerti kan Ibu. Andane kok aku adene kene ketemu cah kok. Bah iki punya. Iya. Monggo, Mak. Biyen wis tak tukokke tali kotang. Tak kotang. Ya kok ilang sak slirane. Masuk. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo Boten. aku iki. Nasian. Regane 6.000 kuwi wujud tresnaku Dari kowe. jare kowe melu aku Iya, melu aku. mlayu Iki gara-gara Pak. Aku coba. apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotak. Ora ana taline bes. Taline wis tak joloke. Kuwi Mas taline takut dorane. Marga paparang aku dicedoki malah karo duduk kaki mong semene yo kantas adem rasuke aku ora yen posting parangake mesti bali. Tali kotak iki tak simpen jero ning pati. Tali kotak tak tresna kang suci. Gondeng. Audio. Yo, lho bantune kok ono liwat. Des Production. Oh yo. DMM Audio. Audio. Saharem Yo. gerung yang nyolong beres. Riase sapa Mas Riase? Zri make up. Kok dhewe. Fotone action. Mangga Mas. Biyen wis tak tukokke tali kotak. Lah meneh saisine nek sini-sini. Tak isi. Sasilane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki. Najan regane 6.000 kuwi
Ana rainbow. Rainbow ku asine Apa? warna-warni lho Mas, abang, ijo, kuning ngono. Tembang sembarang kali ra ono iki warna iki ijo. Pak RT ne mriki. Oh, alah tak kira pangondong saking Keboromo. Alah Pak RT sarane apike. Pak RT. Nggih nggih, iki mau 50.000 kecengklang selawe Pak, selawe Pak. Hah? Aja kondur sik. Dereng ngenten e, dereng beto. Anu tak susuki Pak, tak susuki. Hah? Wong ra nggawa kok Pak RT daleme yo Iki cedak. kok berarti kene iki nang menerima susuk. Ibuke sing beto niki lho. Loh, ya pantes nek nggone buke ya ora bakal metu Mas. Iya Bu RT. Bete gampang Loh, metune loh. wangi lho. Cerdas iki, cerdas. Seret. Nggih. Nek anu bar dinggo mocokno tandur. Bar dinggo mocokno tandur kok ya. Kok gede Niki sponsor Mbak. Ya nggih siap. Sponsor Nggih. bagian taman, patung-patung. Oh, anu saged ngubungi panjenengan ngoten. Oh. Bidangnya berarti Pak nggih. Oh iya. Cek Pak iki gak patung, Pak. Lah ora tau kanggo nggo ngopo lho. Lho, iya. Lah ora ya ana musuhe lah apa ya lek dadi patung kowe apik. Lho, wis tak pengin melok, tak Sing tinggal ndi? nek omah. Sing ndi? Gawanku. Mbok samplok perah, samplok. Nakal Wis iki. tak tinggal nek omah. Ayo disamplok nakal. Alah, Nakal iku. Nakal. Ah nakal anjir. Dane ora tau kanggo. Gedeng aku. Buke lek kowe mau kakelan. Iku engko nek urung-urung pipis jarian aku Mas. Ini kok. Pak Matur RT. nuwun. Sampun. Nggih. Badhe tanduk malih napa mboten? Mangke mawon. Siap Mangke monggo nek pun Pak. badhe nggih, Pak. Nggih. Mangke nyuwun Ibu nggih Pak. Maksudnya- Nggih seret apa anggere wis mlebu buke. Engko nek wis bar nyanyi dhewe, ngono diiringi apa ta apa. Aku iya Jen, ane duit lanang karo duit wedok ku angel kok Mas Ancen. Kaya lakonmu bloko ngene iki. Ya pokoknya anggere tiba-tiba aku ora tek metu belas. Duranmu Nggih Bu, anggere. bener Bu. Simpen Saiki. sing apik Bu. Tapi nek jenengan sedekah, lho malah 2 kali lipat Bu insyaallah nggih. Alah. Berkah barokah. Halah anu tanggo tembunge Rama Kyai kowe ku ngono. Kandhane kok. Bar ana ngaji yo mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Iku jenenge bungen tua ya, Dek. Bungen tua ya. Oh lah, sidak Rondo randa. dipengidakno. Iya. Iki kaya denger lagune nek sing rondo nya 20.000, Bu. Ya Allah matur suwun berkah barokah ya, Bu. Bu RT jenengan kok mentolo, Bu, ngene iki nyuwun tok wae enak, Bu, ndelok. Guyu Bu RT iki kemanek kene malah ra kuat ngadeg. Sidak randa nggih. Nggih. Wih, niki lho. Berarti duit lanang, Bu. Masa Allah. Lho lha iki mau susu apa gede? Loro nggih. Nah, 15 20. Lah sisano Pak nggih selawe. Nggih leres Pak. Alah. Pak RT kok denger. Pak RT 20.000 alhamdulillah berkah barokah nggih Pak. Iki mau. Mugi pinaringan rezeki anu saya melimpah Kok nggih. ijamen Ibu, matur tututi suwun ya. nggih. Pak RT iki lho, Pak Rembo amen mbok tututi aku wis Asing ora wis kok ya. ono ngono. Iku mah aku muni 20.000 lho Mas. Ketoke ndek kan dieling-eling sik ndek ono susuk bensin kayake ono ngono. Lho kok pas Mas 20.000 ya Allah. Susuk rokok Ibu. Susuk rokok. Tak laris Bu. Biasanya dagangan kan ngono ya Mas ya. Ya laris. Ada. Ngono aja nggih kok Bu lho jenengan. Nek wis lho malah. Nggih, Aja Mas. anu ah. Iki barangnya tak tinggal nek oman. Ndoke ije tak gawa kok. Ndok ready. Cek plus anu. Tis Aduh ngene. niku. Ndoke iki jek kantil. No, anu wonge tak tinggal ngono. Malah di anu. Malah dicek. Wonge karo ndase ta. Beda. Ya monggo ya. oke, no. Sidak rada. Ya monggo. Matur nuwun Bu, Nggih, nggih, matur suwun, 20.000 Ibu. sudah saya tompo. Ya Allah. Semoga saja Sida tumbas es Mas. Muga-muga Ya Allah, muga-muga es teh, Dek. ingkang maringi sedekah nika Amin, amin. dilimpahkan rezekinya. Amin. Oh, pokoke tebeno saka balak ya Mak ya. Nah, yuk dadekno. Didaranda. Lagune diarek jangan. Yes, oke. Yo. Sido judo. Ah, Tuh, haha. Sip jos. Lho Bu Endi mau sing request. Kok iya? Oke. Yen mulo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno kaya MC-ne. Tak guyu. Pungkasane sliramu digawe lara. Orang wale
prawane tak enteni rondone. Ora nyotno sampeyan sampeyan Siap, oke. 1 menit lagi. Ini habis lagu ini langsung dimulai. Action. Cegelem sak. Yen mulo sliramu wis tak aturi. Bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu gawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Ora kena prawane tak anteni randone. Ayo. Keluar ora. Andung tresno kebojoan selawase. Ya, langsung. Dek Ciwit, terima kasih matur suwun. Terima kasih, Mas. Sudah ada. Nggih. Ya, sudah nggih. Pak Ibu monggo kula aturi ngapit pengantin. Enggak. Nggih.